Iki dikater ngene. Iya hasilnya lumayan to iki 3 sasi, umur 3 sasi wis tak bukan jane nek men apik ya sekitar 3 sasi setengah lah apa 3 sasi setengah ketambahe sedina dadi 3 sasi setengah tambah sedina. Ya hasilnya lumayan lho Bos, gede-gede lho. Oh kan lahane ming sak ngene iki dadi sini iso ngumpul ngono iki tapi kurang begitu apik soalnya ini pasire kurang akeh iki. Golongi komen tingkat dadi sini iso tingkat ngono lho Dana. Nek wis si bibit ki mau to sing pucuk ang kuwi mau ditancep-tancep nggon bolongan sing dijojo mau kae diblesekno alon-alon nganti tugel diseke pokoke ditata kabeh kuwi carane. Oh dadi sini iso tingkat ngono lho Bos maksud kuwi. Kur karek panen ki penak ora dadi menghemat lahan ngono.